latihan keripik-keripik gitu. Tarik siap ibu. Sehat bu. Kami niki bu, paye ibu. Alhamdulillah. Jadi niki wonten jambu ringgian nggih. Dados ngaten nggih bapak-bapak, ibu-ibu, awake dhewe kuwi kudu iso menggali potensi ning desane dhewe lan ngubah kuwi dadi barang sing migunani. Sok bakalane ning kene iki ana stasiun daur ulang sampah sing iso dadi bahan kerajinan lan dadi sektor pemasukan tambahan. Stasiun daur ulang sampah kuwi adalah solusi ben pasare dhewe iki awet resik. Mergo apa-apa sing resik kuwi bakal ngundang sing becik. Leres nggih, Bu? Nyoblo bareng nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, kabeh wong duwe perkara, kabeh wong duwe masalah, tapi kabeh masalah lan perkara kuwi ana solusine. Sing penting wani ngadepi kanthi ati tentrem. Betul. Hei, ngani maksud apa, Pak? Maksud sing piye? Aku pikir dangdutan biasa lho, ngopo lho? Mau pikir aku ngerti apa nih? Cara anak ibu ngomong ngerisa ini kapanya ku? Bu Tejo, sorry, siapa jenis? Bu Asri, aku gila yuk ingin laksan lagi program kampanye ku. Kebetulan awak diketemu neng kini lho. What's the problem? Yang penting ngomong tuh seneng. Seneng tak bapak-bapak ibu-ibu? Tur, nek jenengan arep labu-labet ning wong kakung. Yo jangan gitu-gitu amat lah. Tur sing dilabu-labet iki. Ora ono. Heh, rasah nyenggol-nyenggol keluargaku yo. Hah? Aku ki nyalon ora ono hubungane karo keluargaku. Mau wong sira duwe apa-apa sing paling nyenggol keluarga iki yo ngerti ora kowe? Bu Asri, wong saiki wis do pinter. Masa wingi lurae rondo, masa lurae sing esuk rondo. Ora mungkin. Dasar wong sosiopat, mau pikir aku ora ngerti. Udah mulai nyala lu lagi apa? Mau gondok, ngerti lah. Usak cekak kok ini dasar. Oke,